milih napa kula pilih deh, Pak? Monggo. Jam yang penting tasik gigas kocok-kocok. Nggih. Sugeng dalu Bapak Tepos. Nggih. Tepos nggih. Nggih. Pak Pos napa Pak Te? Pak Tepos nggih. Pak Tepos nggih. Nah, niki basa Jawa niku Pak ingkang awon. Nek wonten sretinganan napa ngiri wonten niku mboten saged diwaos bener biasanya. Oh. Nggih sebenarnya Sampai kita wonten sareng-sareng. nggih. Nyuwun Blitar Banyuwangi. Nggih. Dikancani di Angel napa sinten? Nggih, manggaken Pak. Manut kula. Nggih, monggo di Angel. Yo di Angel. Blitar Banyuwangi. Niki tayupane nggih jos niki, Pak. Kabeh iso. Nggih. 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 Blitar Banyuwangi Mas Galun. Nggih. Matur suwun dhumateng Bapak Tepos ingkang sampun hajeng kuyon pagelaran ing dalu menika. Yo, DS. Mas Joko Blitar Banyuwangi. Mas.
Jan niko Bapak Tepos Jan Blitar Banyuwangi. Yuk untuk merayakan waduh